anjreng kang puspitorum kasilireng samirana mre Sekar kadung ngas kandhanya maweh raras ratnaning driya Niwang Agung muga ngayomana mring praja negari ngindra prasta sakukupanipun nun mangke Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura Kaka Prabu Balarama ngaturaken kasugengan pambagya harja sarawuka duka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura anggenya sampun kestu rawuh wonten praja negari Indraprasta menika Kanjeng Kaka Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Karawayah upara jagat Patendra Jaladewaku. Nuri Kyai keparang padha Kyai Prabu Darma Kusumami cidhemateng wiswanipun ingkang raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sawanipun wonten praja negari Ngamarta anampi pisungsung pambagya harja saking paduka Kyai Prabu Darma Kusuma babar pisan Kyai sawanipun arakanta ing Mandura kinandhenan karaharjan tebih saking Rubeda cinaketna mring Karahayot mewa wilujeng pisanipun ingkang raka ing Mandura datan kandhung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka ing Mandura kunjuk wonten ngarsa paduka Kyai Prabu Darma Kusuma Yayaji. Inggih Kaka Prabu anggen paduka paring pasugata tuwin salam taklim wonten ngarsanipun ingkang rayi sampun katambi kinarya Sundaka Panglingga Murdha mawana kabagyaning gesangipun ingkang rayi pun Darma Kusuma mboten langkung mugya kaskecak lenggah paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ing Mandura Kaka Prabu Balarama wae Kyai sampun boten kerang paragebisanipun ingkang raka ing Mandura samangke wonten praja negari Ngamarta menika Kyai Prabu. Baladewa kakangku sarawi bule kakangku Werkudara ngaturke basaku katurut kunjung ngersani Baladewa kakangku ing Mandura anggon Purawu oning praja negara Ngamarta samengko iki. Baladewa kakangku kadangipun Kakang Kyai Bratasena Werkudara Jodipati tunggul pawenang sing gedhe pangapuramu sadurungipun Kakang matur ana ngersaning Sadi Werkudara. Duh, Baladewa kakangku kepiye? Yen to mlumparae yen to peranganing Pandhawa liyane kayata Kyai Arjuna apa dene Kyai kembar atur bekti ana ngarsaning pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning atine Baladewa. Nanging segedhe pangapuramu
gandeng sing ngatur pambagya satane atur sembah bekti ana ngersane Baladewa kuwi ora kejaba mung kadang kuwi Jodipati sing gedhe pangapuramu Werkudara sembahmu ora tak tampa ya mung pangestune kakangmu ing Mandura wae tampan ana Baladewa kakangku Werkudara wi wah apa lupute Werkudara apa dosane Werkudara teko samengko bule kakangku ora nampa sembahe Werkudara ning atase yen to mengko mestine Arjuna ngatulke bekti ana ngersane Baladewa kakangku mesti wae ditampa sartane diparingi pangestu saka ngarsane bule kakangku ing Mandura nanging kena ngopo banjur Werkudara ing ngaturake kaya mangkono pambekane Baladewa kakangku Werkudara Baladewa kakangku wi sak jagat iki wis padha nyekseni sartane wis padha mangerteni lan wis padha priksa yen to ingkang keduga kuwat nampa sembahe Werkudara kuwi ora ana kejaba ya mung dewane Werkudara ingkang tansah momong kelawan jagate adhiku Bratasena ya kuwi Sang Hyang Ruci Bathara ya Sang Hyang Bathara Ruci awedine yen to mengko ngantipun kakang nampa sembahe Werkudara engko gek-gek yen to Baladewa nampa sembahe Werkudara nggo jaja ana apa-apa ingkang tumanduk ana ngersane Baladewa ing Mandura wedine yen to mengko ngantipun kakang kuwalat yen to ngasih keduga wani nampa sembahe Werkudara ya wis tok tampa sakarepmu ora mbok tampa ya ora dadi ngopo ora dadekake sawijining perkara wah ya mung lumrahe ning pasewakan yen to ana kadang taruna ngaturke sembah ana ngersane kadang werda kuwi wajib ditampa ya Werkudara Baladewa kakangku wi nadyan kanthi kepeksa nadyan kanthi sesek manahipun kakang sembahmu tak tampa kanthi srana kepeksa pangestuku tampan ana wenu kapan-kapan tak jupuki lho piye to ki wujutaning barang wae kon menehke kono kapan-kapan arep dijupuk jeneng wong menehi pangestu yen to ora lair batin anggone nampa Sengara isa ndayani marang uripe Werkudara nggone menehi pangestu tur meneh yen to aku njaluk supayane pangestu tak sekta selehke kono kapan-kapan arep ajuput jeneng pangestu kuwi ora iso mambu pangestu kuwi ora iso basa dadi ngopo yen to Werkudara ora nampa pangestune Baladewa ya sembahmu tak tampa kanthi lega-legawaning ati pangestuku tampan ana tak gegem dadake jimat prayogana lungguh Baladewa kakangku ana ngersane barep kakangku ing Amarta iki bulih kakangku Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Yayi Arjuna ya tak tampa pangestunipun kakang ing Mandura wae tampan ana Permati inggih sanget anggen kula pundi dados naca jimat mugi ndayani dhumateng kasantosanipun ingkang rayeng Madukara Koko Prabu. Yo. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Nggih Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Yayi kembar sawu jajar lan bumi retawu. Pinten tangsen ya tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura wae tampan ana Yayi. Sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat. Mugi kaseksan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya Yayi kembar. Kaya ora kurang prayoga pratanipun Kakang samengko ning Prajanegara Ngamarta. Nak kula sedewa. Nuwun mangke Kanjeng Koko Prabu. Sewu-sewu lepatipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula nyadong dawuh. Dun mbok bilih kepareng wanyendu dhumateng aturipun ingkang rayi mbok bilih kula kanggep kama wantun tuwin kula kanggep lancang. Anggen mangke sayekti kula namung badhe andangu dhumateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Nggih nyorawuh wonten Prajanegari Ngamarta sajak ngemu wigati. Koko Prabu saestu ingkang rayipun Darma Kusuma sampun sawega nampi dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Keparenga sakmangke paringa dawuh wonten ngarsanipun ingkang rayi pun Puntadewa. Ingkang rayi sumedya nampi nganglongaken jangga tuwin ilengaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu
ing Mandura Koko Prabu. Yayi Prabu kula nuwun panggih. Mobilis kintenipun ingkang raka sampun dipun maring kekaludhangan pun Purbawasesa. Anggen kula kedah matur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Paripaksa kula kedah matur wonten ngarsanipun Yayi Haji. Inggih, pramila. Nyoni dipalila mugi tinibena saking Tulasari. Ingkang raka kepareng badhe majeng anggen kula sowan Yayi Prabu kasumanggaken Koko Prabu. Lala ramyan ingkang driya Lewang Candra katawangan sumuk ing daskato retan lemot kapyataning ojek rameng driya nawung kakawung ing nyawang wisesa ingkang sepisan Yayi sayekti pisuwanipun ingkang raka ing Mandura menika mboten mligi kula sowan wonten Praja Negaring Amarta nanging sayekti estu anggen kula sowan wonten Indraprastha menika awit kula kambir parikedah manah kula nggadahi rasiga lan merkewuh menawi kula mboten matur wonten ngarsanipun kadang-kadang kula para Pandhawa pramila ing sakmangke wonten kathah aturipun ingkang raka ing Mandura ingkang sekintenipun damel coaning penggalih paduka Yayi Haji sewu-sewu kalpatan kula diagung pangaksami Yayi inggih Koko Prabu mboten dadosaken setunggiling perkawis punapa pramila kasumanggana rawuh paduka klaturi paring jawuh Koko Prabu Yayi kula wonten timbalan saya kepisuhan kula menika bipar sowan wonten Praja Negaring Dwarawati ing mengangkah kula arsa sowan wonten ngasanipun kadang kula ing Dwaraka iya menika pun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna nanging kucewaning manahipun ingkang raka ing Mandura tuwin bingung-bingung penggalipun ingkang raka ing Mandura lumantar aturipun Nayaka Praja ingkang mapan wonten Praja Negaring Dwarawati nalika semanten ngandhakaken bilih Yayi Prabu Sri Bathara Kresna linggar saking Praja Negaring Dwarawati. Yayi Prabu Sri Bathara Kresna sampun wonten tigang candra linggar tinuncat nilar dhumateng wajiban kaprajan Negaring Dwaraka. Kamangka mboten wonten baban ingkang mengondo kang sumindhi banon kang tinumpuk. Sedaya para kawula sampun sami pados sarat-sarana kinarya kunduring tuwin timbule Yayi Prabu Sri Bathara Kresna wonten sak mangke ugi gagar wigar tatanantu karya malah sak mangke ingkang raka ing Mandura ugi sampun cumandha pantaranipun tigang dinten ugal tigang aring kula mapan wonten Praja Negaring Dwarawati anggen kula mapan wonten Praja Negaring Dwarawati menika mboten namung kendelke wala mboten namung mendelke mawon nanging anggen kula mapan wonten Praja Negaring Dwaraka menika kula ugi ngupadi sarat-sarana kula ugi sampun ngrawakaken Brahmana winasih 1000 sugata miyang para nimpuna kinarya ngupadi wonten pundi dunungipun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna wondene sak mangke ugi gagar wigar tatanantu karya pramila sangka cibek bebek manahipun ingkang raka ing Mandura Yayi
Wontene kula kedah sowan wonten Praja Negari Ngamarta, kula kedah sowan wonten ngersanipun kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Awit menapa? Menawi kula mboten ngaturaken babagan perkawis mendranipun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna, kula kinten badhe damel srana ajripun para Pandhawa. Awit nuwun sewu. Jagat menika sampun sami nekseni bilih Pandhawa kaliyan para Pandhawa menika ngibarat krita jalan sakusire. Para Pandhawa mriku ngibarate kreta kaliyan wujudipun turangga Yayi Prabu Ndrawati inggih minangka kusiripun. Pramila nuwun sewu. Saben obah sak pecak tindak sak laku padha Yayi Prabu Darmakusuma lan para Pandhawa mriku duwi tansah tetarusan wonten ngersanipun kadang kula ing Dwaraka. Pramila Yayi, bab perkawis menika kula sumanggaken padha Yayi Prabu Darmakusuma. Anggenipun badhe ngupadi wonten pundi dunungipun kadang kula ing Ndrawati pun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Haji ya jagat pangestu karo wayahku Bathara jagat Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darmakusuma tadah wadana. Iya Yayi, kepareng pangandika menapa? Mboten kateges kula menika badhe lirawa ing kewajiban nanging kula nuwun sewu. Babar kawis uncatipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula kinten sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu piyambak ingkang saged manggihaken wonten pundi dunungipun Koko Prabu ing Dwaraka. Karana kula nuwun sewu ingkang dados kadang werda paduka menika boten sanes kejawi namung Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Ndrawati menika ingkang minangka kadang taruna saking paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Pramila sakmangke sedaya menika dados tanggel jawabipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Baladewa kakangku. Werkudara wi. Mangko dhisik yen to kowe masrahke babagan murcane Kresna kakangku Ndrawati. Mbok pasrahke ana ngarsane para Pandhawa. Gusti aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Sing dadi kadang werdane Kresna kuwi sapa? Sing dadi kadang werdane Yayi Prabu Ndrawati ora kejaba mung pun Kakang ing Mandura Werkudara. Kamangka sing katon saben manci bareng kelawan Kresna kakangku kuwi ya mung Baladewa. Iya apa ora? Dasar kepara nyata. Kena ngapa malah para Pandhawa sing mbok utus satane mbok pasrahi babagan ucate Kresna kakangku ingkang lingkar saka Praja Negara Ndrawati. Sabab pun Kakang mangerteni yen to Pandhawa kuwi luwih cedhak sartane Pandhawa langkung caket kelawan Yayi Prabu Kresna. Tur meneh yen to iki mengkul nganti Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ora kundur ing Praja Negara Ndrawati sartane ora kundur ana ngersane para Pandhawa. Ingkang kapitunan wali kejaba mung Yayi Bratasena sak kadang Pandhawa jangkep 5 cacahe. Merga yen to nganti Pandhawa kelangan pamong, kelangan pujangga kahanan ning Praja Negara Ngamarta iki mengko tak kira ora bakal bisa rahayu sartane ora bakal bisa tentrem yen to Pandhawa ora tinunggun nata Ndrawati. Gusti sing dadi ratu ning negara Ngamarta kuwi Puntadewa apa Kresna? Teka Baladewa ngendika sing kaya ngono. Sing dadi nalindra ning Praja Negara Ngamarta ora kejaba ya mung Yayi Prabu Puntadewa kadang ing Ngamarta. Nanging kena ngopo? Baladewa omong yen to ngasih Kresna ora bali ning Praja Negara Ndrawati, kanan Praja Negara Ngamarta ora bakal iso tentrem. Wah, aturmu ingkang kaya mangkono mau padha karo Baladewa kakang wis ngempuke watu ngatoske banyu. Padha karone Baladewa kakangku kuwi ngias sartane ngepal ngembe kelawan panguwasane bareng kakangku. Tur meneh yen to pancen Kresna kakangku oncat saka Praja Negara Ndrawati, kowe pancen kudune wis dadi tanggung jawab Nayaka luwih-luwih kadang perdo kaya to Baladewa kakangku ngupadi ana ngendi dununge Kresna kakangku. Pun kakang wis golek yen ing ngendi papan dununge pernahe, pun kakang ora nemokake sartane ora iso manggi Yayi Prabu Kresna mapan ana ngendi. Banjur yen to samangku Pandhawa dipasrahi supaya ning upati ana ngendi durunge Kresna kakangku, apa mbok kira bakal iso rampung perkarane? Werkudara, Baladewa kakangku, saiki pun kakang tak takon. Piye?
Pandhawa kuwi ngibarat kreta sakjarane, Kresna kuwi ngibarat kusire, ya apa ora? Yo. Yen to ngasi kusir utawa kreta sartane jaran ditinggal marang kusire, apa kira-kira rambutuke marang kusire? Yo, pancen bener. Kreta kelawan jaran ora bakal iso mlaku yen to tanpa ning kendhaleni ya kuwi kusire. Nanging apa ana jamak lumrahe. Kusire sing minggat, kusire sing lunga, kreta jarane golek ya apa pantes. Sartane apa kanan kaya mangkono kuwi lumrah. Yen to pancen kusire ora iso ditemokake, ya kuwi Kresna kakangku ora iso bali ning Prajanegara Ngamarta ngendhaleni marang para Pandhawa. Wah, ngibarat kreta jaran wong boyo golek kusir liyane ora sadadak golek Kresna. Lho nanging yen pancen bener aturmu Werkudara. Yo. Ya pancen bener. Ora ana jamak lumrah yen to kusire lunga banjur kreta jarane golek ya ana ngendi dununge kusire. Walah dalah. Walah, ndek kok intelektual kaya kowe Werkudara. Walah. Jelah. Yo, nanging ndak rasa pancen para Pandhawa ora bakal iso semulur lakune yen to tanpa ana pengendalining Yayi Prabu Ndarawati. Aku tak takon, piye? Tembung kreta jaran sak kusire kuwi ramung pak saumpama. Kuwi ramung sawijining ibarate Pandhawa kuwi kreta sajarane, Kresna kuwi kusire. Nanging Pandhawa kuwi dudu kreta, Pandhawa kuwi dudu jaran. Nanging Pandhawa kuwi menungsa, Pandhawa kuwi satriya. Mula aja mbok padhake jaran, aja mbok padhake kreta. Wah, yen to pun Pandhawa butuhake kusir, tak kira ora sanggup pati Kresna kakangku luwung baya golek kusir liyane wae. Yo, Werkudara wajan. Omongan karo kowe iki ora nenteke kaya omongan karo dagelan. Yo, tak kira babagan murcani Yayi Prabu Ndarawati iso dipenggalih karo mlaku. Baladewa kakangku, piye? Yen to pancen kowe arep masrahke Pandhawa, gagasan, gelaran, gulungan, pikiran luwih dhisik, aja nganti mengko ketun tembe burine. Mergo kanan kaya mangkene iki. Anggone Kresna kakangku oncat ninggal kelawan para Pandhawa, tak kira Pandhawa ora bakal ana perkara apa-apa ingkang samangku duga nemahi marang Prajanegara Ngamarta. Baladewa kakangku. Ngajeng Sitigung Sititanaya majeng datan pasusila mijil dukanira sang Narpati ponang karot kanan riwe kumriwis bocah ing rawis yen sinapeta marang sagedheng murad dadi dahana Didemataring pasewakan negari Ngamarta laku semanten nata ing Ngamarta amung dinteriming Mardaya. Dupi menggali babakan wonten pundi murcanipun ingkang Raka Ndarawati nenggi Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Laku semanten dadosaken kanyor minangka warju kanyujare wong aganten warju jare wakeca. Minangka durung abangi durung mancing dasaring mertala kasaru geger jaba wiyang arsa takeping mrika masih banbono amuk apa to kang dadi darunane. Ora ana macan apa diri gajeng medha Jaka Wantilan kejawi amung sawanipun nalindra saking tlatah sabar ingkang wonten miyak sangganing Marasiba minggah wonten ing Datura Prajanegari Ngamarta Galya kaya bareng wonten anggap akara cengak sangganing para kawula kancana daya piyak jaluk dalan uripku kaya budaya ning negeri Canta
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana
kanggeng awito denjengan ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat nuwun mangke Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama dawuh pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa anggen kula nampi pamrayogi saking Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura teka sakmangke kapireng alaipun sanjapara kawula tasih bilih wonten dayah utawi tamu ingkang sowan rawuh wonten Paraja Negari Ngamarta Koko Prabu mboten mangling mriku ingkang minggah wonten ing Datulaya menawi dipun titik saking busananipun menika nalindra saking tlatah Sabrang Koko Prabu. Wala tala. Iya yi. Nuwun mangke. Ingkang raka ugi mangertosipun kula ugi murupi. Praptanipun nalindra menika menawi katitik saking busananipun ingkang mombyor. Wah. Nganggo gelang rantai ngiwa nengen. Jam tangan ngiwa nengen. Sikile nganggo rantai ngiwa nengen. Kalunge nganti ngrompyong. Iki menungso jane apa kirik iki. Walah dalah. Nanging mau semanten pun sewu Yayi. Kula aturi handang dhumateng sowanipun Nalindra menika. Menawi wontenipun Nalindra anggenipun sanen Praja Negari Ngamarta menika badhe nentremaken kawontenan Praja Negari Ngamarta. Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kedah nglanggahi bawa laksana minangka Nalindra. Nanging nuwun sewu. Menawi praptanipun Nalindra menika namung badhe mbubutek banyu bening kawontenan Praja Negari Ngamarta. Paduka Yayi Prabu sampun ngantos cawe-cawe. Kula piyambake badhe jangkah dhumateng Nalindra menika. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun. Mugi kasekecakna lenggah Paduka. Ih, sampun boten Kang Payogi Yayi. Nuwun mangke Kisana. Sampun kinten kula tumambuyekti saweg sepisan menika kula wanu. Jengandika menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Nuwun mangke Kisana, sampun ngantos kinten kula tumambuyekti saweg sepisan menika. Anggen kula wanuh. Jengandika menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana Paduka Nalindra saking pundi Kisana? Koko Prabu, kula wonten dawuh Yayi. Nyuwun pangapunten sajak Nalindra mriku mboten midhanget anggen kula andangu dhumateng praptanipun. Katitik netranipun tinalbuka nanging sajak semunipun kayata dene wong ingkang ngalamun Koko Prabu. Nuwun sewu. Mbok menawi kirang suwang sora anggen Paduka andangu dhumateng Nalindra menika aradi sora sekedhik Yayi. Kisana sampun nginten kula tumambuyekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana Paduka Nalindra saking pundi? Koko Prabu kados pundi? Langkung sura Yayi. Sampun nginten kula tumambuyekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana Paduka menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu, Koko Prabu. Menika kados pundi? Mbok kula nyuwun tulung dipun jawelaken. Walah. Dinalin dayon ratu siji kupinge buwosok kono. Kula jawile Yayi. Inggih Koko Prabu. Iya, wonten dawuh, wonten dawuh. Nuwun pangapunten, wah jan. Ya ora krungu kok ya. Ademe ora umum.
Kula menika wong gunung ning munggah gunung kademen menika kados pundi. Nggih. Wonten dawuh. Sowanmu wis didangu karo Ratu Gustimu kuwi lho. Lho. Sowan kula sampun kadangu. Wis. Iki. Nyadong dawuh timbalan Paduka Gusti kula Sang Nata Kanjeng Sinuwun. Nuwun mangke Kisana. Sampun kinten kula tumambah yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Wah, lah iki. Matur sembah nuwun. Menawi Paduka andang dumateng pisowanipun ingkang abdi sowan kula piyambakan kemawon. Nyuwun mangapunten Kisana. Mboten kula menika mboten nangletaken babagan kalian sinten anggen Paduka rawuh. Nanging panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Pangestunipun kula menika Nalindra. Inggih. Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Jejuluk. Jenengmu iki lho sapa? Nun, jenengmu iki lho sapa? Walah. Dangu ora krungu kupingmu bosok. Malah tak larak dhewe kupingku. Wo, jeneng to? Iya. Wah. Nyuwun pangapunten. Wah, jan anting kula niki 30 gram dhewe. Dadi nyuwun pangapunten. Kuping kula menika radi ketutup, dados mboten radi mboten mireng. Menawi Paduka dangu dumateng kula, menawi sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi awon tanpa werni. Kula menika Nalindra wingking saking negaring Garjita Waryan. Wontene jejuluk kula pun Prabu Somadenta. Jelah. Nalindra ing Garjita Waryan. Senes. Nalindra ing Garjita Waryan. Inggih, Garjita Waryan. Nah, leres. Pun Prabu Somadenta. Dite. Kula pun Prabu Somadenta. Inggih, Prabu Somadenta. Lah inggih. Leres. Nun mangke sinuwun. Wilujeng rawuhipun. Pripun? Kepareng wilujeng rawuhipun wonten Paraja Negari ing Amarta. Terus pundi? Kepareng wilujeng rawuh Paduka Raharja wonten Paraja Negari Ngamarta. Nun Purwaceng napa? Kepareng wilujeng rawuh Paduka. Walah, wilujeng to. Inggih pun ket wau. Walah talah. Inggih, garwa kula 3. Koko Prabu menika kados pundi? Pun kajenge mirak modar dhewe. Anggepe apa? Didangu ora krungu kupinge. Wilujeng rawuhipun sinuwun. Pangestu dalem Paduka Kanjeng Sinuwun keparang wilujeng sowan kula. Keparang kula ngaturaken sembah bekti kula konjo sandhap Paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun ing Ngamarta. Inggih. Lajeng nuwun sewu ambok bilih kanggep kama wantun. Rawuh Paduka sajak semunipun gimbal wigati wonten wigatos punapa sinuwun? Kepareng matur sowan kula wilujeng. Inggih, wigatosipun punapa? Kupinge iki. No, yo. Wah. Lorone ora jamak. Kowe iki ditakoni wigatimu apa? Malah dhewe malah slamet. Rumangsane apa? Kowe tak ciak dhewe lho kowe. Iya iki. Mbok kula aturi sabar to sinuwun, wong sabar menika lataripun jembar. Yo, ora gumun, ora gagas. Kowe ditakoni wigatimu apa kek matura? Iki. Kepareng matur ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ing ngarsa Paduka Gusti kula Sang Nata. Mbok bilih nuwun sewu menawi mboten lepat menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun pangapunten Paduka menika sowan wonten Paraja Negari Ngamarta sanes wonten Paraja Negari Ndrawati. Dalem sanes
Prabu Sri Bathara Kresna nanging kula pun Prabu Puntadewa. Lah nggih Prabu Puntadewa. Sanes kala wau Paduka paring dawuh kula menika pun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, mboten kok. Kula matur nek Paduka menika Sinuhun Prabu Puntadewa. Mbuh. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngersanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Inggih Sinuhun Prabu Somadenta. Kula tampi dawah sami-sami. Lajeng menapa ta ingkang dados wigatosipun? Ingkang sepisan kula ngaturaken tebas Siti Sekul Binteling Ron Klopo apurenta mbok bilih wonten lepatipun ingkang abdi pun kula niki sinten? Lampu. Pun Prabu Somadenta. Sinten? Prabu Somadenta. Pun Prabu Somadenta. Kathah lepan kula diagung pangaksami. Dawah sami-sami. Wangsulan omong dhewe disauri dhewe. Dasare ratu ngeyel. Wah, nganti ngelus dodo Yayi Prabu. Kula menika bingung kok Prabu. Nembe sepisan menika pikantuk dayoh, mongko sajakipun kados bolot mekaten menika. Wonten wigatosipun ingkang abdipun Somadenta sowan wonten Praja Negari Ngamarta menika sepisan tetinja dumateng kararjanipun para satriya Ngamarta inggih menika pun para Kurawa. Nuwun sewu satriya Ngamarta menika Pandhawa sanes kok Kurawa. Lah nggih Pandhawa. Inggih. Lah iki. Dungkap mongko kalih. Sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening Ratu Gusti kula Nalendring Parangraja. Inggih Ratu Gusti kula ingkang jejuluk Prabu Gagak Sinampar. Nuwun mangke Prabu Somadenta. Kados pundi? Paduka menika Nalendra Garjita Waryan. Nanging kenging punapa teka paring dawuh bilih rawuhipun wonten mriki dipun utus dening Ratu Gusti. Paduka menika Paduka menika Nalendra nanging taksih nggadhahi sesembahan. Nyuwun pangapunten kepareng kula badhe nyuwun priksa menapa negari Paduka ing Garjita Waryan menika negari jajahan sinuwun. Nuwun mangke. Menawi Paduka paring dawuh babagan negari kula negari jajahan menapa mboten saestu negari kula sanes negari jajahan. Awit negari kula ing Garjita Waryan menika negari ingkang madeg piyambak, negari ingkang merdika. Inggih nanging nuwun sewu. Menawi salah satunggiling Nalendra anggadhahi sesembahan menika taksop gedipun sebat Nalendra negari jajahan. Mboten negari kula menika mboten negari jajahan nanging pancen estu kula inggih Nalendra Garjita Waryan menika dados Nalendra tetelukanipun Prabu Gagak Sinampar Nalendra Parangraja. Lah inggih menika naminipun negari Paduka menika negari jajahan. Mboten, Bah. Kula menika pun matur negari kula menika sanes negari jajahan. Paduka menika sampun ngantos ngeyel lho. Prabu Duryudana. Prabu Puntadewa. Nggih, Prabu Puntadewa maksud kula. Walah. Negari kula menika madeg piyambak. Wis. Mbang tak suwek cangkemmu mengko. Nggih. Matur. Nggih. Matur apa pilih mati? Matur apa perlune? Ditata, lahir batine diselehke. Nggih. Ngestaken dawuh. Nyuwun mahapunten. Wah, ngantos entek ati kula. Tekan pundi leh kula matur wau. Inggih nuwun sewu panjenengan ingkang matur kok kula ingkang dipun suni priksa. Oh inggih. Kula menika sowan dipun utus dipun dawuhi dening Ratu Gusti kula Nalendra Parangraja pun Sinuhun Prabu Gagak Sinampar. Wonten menapa ingkang dados wigatosipun sepisan kula badhe nyarosaken bilih Ratu Gusti kula Nalendra Parangraja menika inggih menika pun Prabu Gagak Sinampar menika Nalendra gagah pideksa. Nalendra ingkang wengis sinten kemawon ingkang gadhahi kalepatan boten nyawang menika mitra rowang kekadanganipun piyambak antawisipun Prabu Gagak Sinampar
menawi nggadahi kaluputan tumrap kaprajan negari ing Parangraja badhe dipun patrapi Pidanapati. Ambok menika namung nyolong gedang badhe dipun patrapi Pidanapati. Ambok menika namung nyolong tela badhe dipun patrapi Pidanapati. Ambok menika nerobos lampu merah badhe dipun patrapi Pidanapati. Lajeng ingkang korupsi punggawa-punggawa negari wonten negaring Parangraja badhe dipun Pidanapati mboten namung dipun kunjara 2 taun setengah menika. Adilipun wonten pundi? Nggih wonten mriku niku. Nanging nuwun sewu. Agungipun Praja Negari ing Parangraja menika dereng ageng. Jernyatanipun ngibaratipun tetembungan negari ing Parangraja menika ayom nanging dereng ayem. Agung nanging dereng ageng. Ayom nanging dereng ayem, mewah agung nanging dereng ageng. Menika namung dipun wolak-walik. Lah nggih, sengaja kula sengaja. Inggih. Awit sabab menapa? Awit dipun sababaken dening Ratu Gusti kula pun Sinom Prabu Gagak Sinambar menika ingkang dereng mengku suwijining garwa. Dereng mengku suwijining prameswari. Dereng mengku suwijining wanita ingkang kinarya njejeri keprabanipun Sinom Prabu Gagak Sinambar wonten kedhaton negara ing Parangraja. Pramila sakmangke sowan kula wonten Praja Negari Ngamarta menika kula namung dipun utus dening Ratu Gusti kula. Inggih menika Prabu Gagak Sinambar nalendra ing Parangraja. Wonten menapa inggih dados wigatosipun kula menika namung kadhawuhan kinarya nglamaraken putri negari Ngamarta. Teges wale-wale menapa sowan kula menika namung badhe angebun boninjang anje Jawa sonten. Pun enjang Jawa sonten tegesipun grimis. Grimis menika tegesipun kula namung badhe ngemis. Ngemis dumateng putra putri Paduka Gusti kula Sang Nata, putri Ngamarta. Inggih menika wonten sajawi namung garwa Ngamarta inggih menika pun Dewi Wara Drupadi. Nuwun sewu. Dereng rampetaken kula matur panjen kabyawara kacarita putri Ngamarta pun Dewi Wara Drupadi menika estu garwa prameswari Praja Negari Ngamarta. Nanging Dewi Wara Drupadi garwa saking Sinuhun Prabu Puntadewa menika wujudanipun mboten sami kaliyan wujudan Tremos. Ya anu napa menika? Ning nuwun sewu. Maksud kula Nalendra Ngamarta menika nadyanto garwanipun dipun suwun gandeng Nalendra Ngamarta pun Prabu Puntadewa menika kondhang ratu ingkang getihé putih. Ratu ingkang ikhlas lahir lan batos. Aja kok bondo donya, aja kok derajat pangkat kalungguhan panguwasa utawane negara Ngamarta. Nadyanto gesangipun Prabu Puntadewa piyambak badhe dipun pasrahaken dhumateng sinten kemawon dhumateng tiyang sanes. Kanthi syarat sarana damel sarana katentremanan kabagyaning tiyang sanes ingkang nampi triman saking Sinuhun Prabu Puntadewa menika. Wow. Pramila aja meneh kok bojo. Nadyan uripe bakal dipasrahake. Pramila sowan kula namung kinarya lidah sinambung saking Ratu Gusti kula pun Prabu Gagak Sinambar. Sowan kula badhe anglamar dumateng garwa Paduka. Saestu menika padhang arep padhang mburi. Tinimbang mengki dados regecekan, tinimbang mengki dados pangudara dados rasanan para Pandhawa, kula tak bloko bilih kula badhe nglamar garwa Paduka njeng sinuwun. Menawi dipun maringaken kula ngaturaken panuwun ingkang kathah. Nanging menawi mboten dipun parengaken kula nyuwun mangapunten. Menapa Paduka Sinuhun Prabu Darmakusuma sampun siaga angadepi wadyabala saking negaring Parangraja ingkang samangke duka badhe ngebiyuki bathang sayuta dhumateng Praja Negari ing Ngamarta menawi Paduka mboten sagah maringaken tuwin mboten kestu maringaken ingkang garwa ingkang menika pun Dewi Wara Drupadi. Kula aturi jaga jagang sing jero. Kula aturi damel beteng ingkang kandel. Kula aturi amata senopati ingkang nggadahi tenaga linuwih. Kula aturi amata senopati ingkang Birawa. Kula aturi mata senopati ingkang duka saged ngimbangi kridanipun wadyabala negari ing Parangraja. Sumangga Saja montap lerek inentap duka yayasinipi netra kocak ngondarande
Widot nyomangolonco watanira wadananira ambaranang onang karot kanan riwe yen sinabet mring sagedheng bal manus maring jajalanan sekretaning bauna iblis lanat menungso ora tatanan Somadenta nuwun mangke ingkang jumeneng wonten ngajenganipun ingkang abdi Darjita Waryanipun Prabu Somadenta paduka sinten sinuwun tepung yen to kowe pancen durung tepung nglawan aku iki kadang werdani Yayi Prabu Darmakusuma lekno mripatmu gatekno gobokmu aku ratu ing Mandura nata Mandura ya aku iki Prabu Baladewa paduka Prabu Baladewa nalendring Mandura dasar kemara nyata wonten wigatos menapa sinuwun wondene paduka andhepani dhumateng pisanipun ingkang abdi Gusti ucapmu sing kari dhewe mau piye ucapmu sing kari dhewe mau piye kowe muni yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora masrahake Yayi Waradrupati ana tanganmu kowe ngomong nek negara Ngamarta kon Joko Jagang sing jero gawe beteng sing kandel senopati sing digdaya kon maju kabeh anggepmu kowe iki apa anggepmu kowe iki apa lha kok teko kowe saning tanah Jawa lha kok cacangmu sageleme dhewe kaya ngono walah keparat Somadenta wonten dawuh kowe ngerti apa ora iki Nalendra Yayi Prabu Darmakusuma sesembahanmu iki sing sawane ning ngarepmu iki Nalendra lah kok garwa Prameswari negara Ngamarta tok jaluk arep mbok lamar rabene karo ratu Gustimu sing jenenge Prabu Gagak Sinamar anggepe apa nuwun sewu kondhanging kathah sami nyebataken bilih Prabu Puntadewa menika Nalendra ingkang lila legawa ikhlas lahir lan batos aja kok bondo donya aja kok uripe dhewe aja kok gesangipun Prabu Puntadewa piyambak nadyan nyawa badhe dipun masrahaken waton damel sra kabagyaning tiyang sanes langkung-langkung mriku namung garwa langkung-langkung mriku namung wanita kula kinten menawi sinuwun Prabu Puntadewa Prabu Puntadewa pados wanita sanes pados utawi badhe gayuh widodari kula kinten badhe kelampahan pramila kula kinten menawi namung Dewi Waradrupati kemawon kula kinten badhe dipun masrahaken dhumateng ngarsanipun ingkang abdi piye kowe muni piye garwa Nalendra kira saben-saben iso dipasrahke karo wong baen-baen kaya kedapuranmu kuwi. Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Gagak Sinamar kena arep nggayuh wanita kena. Kena mengku suwijining garwa Prameswari ning negara ing Parang Raja kena ning aja garwane Yayi Prabu Puntadewa. Omong ning Ratu Gustimu sing jenenge Prabu Gagak Sinamar. Yen to dheweke keduga pengin gayuh widodari omong ning Baladewa. Iki sing sago gayuhake aku munggah kayangan aku ora bakal wigiri-ngori gayuh lan Ratu Gustimu. Lho nuwun sewu. Ratu Gusti kula pun Prabu Gagak Sinamar menika tresna gandrung kelawan garwa ing Ngamarta. Pramila saged mboten saged mboten isa parikedah Dewi Waradrupati kula boyong wonten Paraja negari ing Parang Raja. Gusti yen to sing mbok lamar kuwi dudu bojoning Nalendra upamane sing mbok lamar kuwi bojone bakul mie ayam ngono ora dadi perkara mergo kuwi kawula cilik kuwi dudu Nalendraning Paraja nanging iki ratu kuwi aja sakeleme dhewe ngucap nuwun sewu menawi paduka badhe mepalangi dhumateng karepipun ingkang abdi pun Sumadenta kula mboten badhe ajrih kula mboten badhe maelu sriyatanipun nuwun sewu kula menika sawan wonten Paraja negari Ngamarta kula mboten sawan wonten Paraja negari pundi Mandura negari Mandura nalendranipun sampeyan pramila nuwun sewu najan kaya gedhog-gedhobyok sing sok ngusah manuk pangandikanipun Prabu Baladewa nadyan sekranjang koplak aturipun nata ing Mandura mboten badhe kula gugu mboten badhe kula paelu nanging kosok wangsulipun nadyanto sak kelimah pangandikanipun Ratu Ngamarta Prabu
Puntadewa badhe kula agem sinuwun. Yo. Nek ngono pancen kowe wangkot. Pancen kowe wangkot kowe ora kena tak kandhake. Ora kena tak ngandani becik-becik. Kowe wis wegana warah kowe wis nampik pitutur becik. Ora minggat saka para gretel nggolo. Weh lah mati dening aku para. Maning jalanan sekertaning bauna iblis lan. Nuwun sewu Yayi Prabu Darma Kusuma sampun ngantos tumut-tumut dumateng perkawis menika Yayi. Nuwun mangke Koko Prabu. Kula badhe matur kaliyan Paduka. Kados pundi? Nuwun sewu. Menapa Prabu Somadenta kala wau sampun nampi aturipun ingkang rayipun Darma Kusuma? Dereng. Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma dereng paring pangandikan dumateng Nalindra mriku kula wau. Nanging nuwun sewu. Saderengipun kula badhe nyuwun priksa. Kados pundi? Ingkang dados Nalindra wonten Praja Negari Indraprasta menika kula menapa panjenengan? Udarwi. Kula aturi wangsulan. Ingkang dados Nalindra wonten Praja Negari Ngamarata menika Puntadewa menapa Baladewa? Lho lha cetha Yayi Prabu Puntadewa lho ngaten nggih. Nggih to. Nanging nuwun sewu. Menawi ingkang dados Nalindra menika kula, Nalindra nampi dayoh, kula ingkang kedayowan. Dayohipun inggih menika pun Prabu Somadenta, Nalindra Enggarjita Waryan. Leres ngaten to? Inggih, leres. Paduka menika dados Nalindra ingkang kedayowan pun Prabu Somadenta. Lajeng kados pundi Yayi? Ingkang gadhahi Purbawasesa nundung kelawan dayoh menika prayogi lan pantesipun Nalindra utawi nayakaning Praja Negari Ngamarata. Lah menika cetha ingkang gadhahi Purbawasesa menika Nalindraning Praja. Lah kula tak nyuwun priksa. Ingkang nundung Prabu Somadenta menika kula wau Puntadewa menapa Koko Prabu ing Mandura. Lah kula Yayi. Menawi mekaten kula tak nyuwun priksa. Gandeng Prabu Somadenta menika dayoh. Kula tak nyuwun priksa Paduka rawuh wonten Praja Negari Ngamarta menika jejeripun menapa? Wangsulan. Iya ya. Jejeripun Paduka menika menapa? Nuwun sewu jejer kula dayoh Yayi. Nuwun sewu menapa pantes menawi dipun raosaken, menapa sae menawi dipun dulu. Ning atase dayoh kok ngundurke dayoh menika menapa trep. Nuwun sewu. Werkudara kowe ora ngentahi rembuku lho. Ora. Rembukan ya rembukana dhewe. Nuwun sewu. Sekawi kula sampun matur bilih menawi praptanipun Prabu Somadenta menika badhe damel tentrem madyaning Praja Negari Ngamarta, Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kedah nglenggahi bawa leksana minangka Nalindra wonten Praja Negari Ngamarta. Inggih. Menika sampun sepakat. Inggih. Nanging menawi Prabu Somadenta menika praptanipun wonten Praja Negari Ngamarta namung badhe mbuthek banyu bening kawontenan Praja Negari Ngamarta. Paduka sampun ngantos cawe-cawe kula ingkang badhe temandang. Lah kamangka nuwun sewu. Prabu Somadenta menika sak mangke badhe nglamar garwa Paduka piyambak inggih menika pun Yayi Ratu Waradrupadi. Nuwun sewu, wonten mriki menika kula ingkang boten narimaken Baladewa ingkang ora trima. Ana bojone wong kok arep dijaluk, ana bojone wong liya kok arep dilamar, arep dirabi karo wong liya, mongko isih winengku garwa. Menika kula ingkang boten mathuk, menika ingkang dados jalaran kula nundung dumateng pun Prabu Somadenta menika kula wau. Inggih, saderengipun kula lerek ing Rembag dumugi wonten semanten.
Kula namung badhe ngambali atur kula ingkang dados nalindra wonten praja negari Ngamarta kula menapa paduka panjenengan lajeng ingkang gadhahi Purbawasesa nundung dumateng dhayoh kula menapa panjenengan ugi paduka menika jejeripun dhayoh menapa nayakaning praja menapa nalindra wonten praja negari Mandura. Lajeng paduka rawuh wonten negari Ngamarta jejeripun dhayoh. Lajeng Prabu Somadenta menika kula nuwun sewu. Praptanipun wonten praja negari Ngamarta badhe nglamar dhateng Yayi Ratu Wara Drupadi. Nggih, leres. Nuwun sewu. Ingkang dados garwanipun Yayi Ratu Wara Drupadi menika Puntadewa menapa Kaka Prabu Baladewa. Sinten? Ayo cetha kono to ya. Puntadewa menapa Baladewa Ingkang dados garwanipun Yayi Ratu Wara Drupadi menika pun Yayi Prabu Puntadewa. Ingkang gadhahi Purbawasesa lan wewenang masrahaken utawi mboten Wara Drupadi dhumateng pun Prabu Somadenta kula menapa tiyang sanes panjenengan lan nuwun sewu kula dereng matur kok panjenengan nuwun sewu sampun lanyo nundung dhumateng nalindra menika Werkudara piye? Mbuh. Wah, rembugmu karo Puntadewa iki kepiye? Iya. Lajeng paringipun nuwun sewu. Ingkang Raka badhe nyuwun pamit. Nyuwun pamit dhateng pundi? Pasewakan dereng kula bibaraken kok. Paduka sampun badhe jengker. Duh piye iki? Werkudara kuwi mbok ya omong aja ming meneng wae. Barep kakangku. Werkudara piye? Yen to pancen Pratani Somadenta kae mung arep gawe ora ribet ning praja negara Ngamarta, Werkudara sing temandang. Werkudara ana dawuh apa? Yen to ratu ora dawuh, prayogane si adi ora sah jumangkahke suku ngrembahake asta. Ngundurke kelawan Prabu Somadenta. Waduh. Malah ngaten kula dipun paringaken. Kula dipun paringi Purbawasesa ngunduraken dhumateng Prabu Somadenta. Awit nuwun sewu menika sakmangke kula kinten badhe damel rusuh kanan praja negari Ngamarta. Lah menawi paduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang tinemunipun sepuh menawi nyuwun Purbawasesa dipun maringi Purbawasesa ngunduraken pun Prabu Somadenta menapa mboten kepareng cetha mboten piye iki Werkudara? Mbuh. Werkudara ana dawuh apa? Si Adi aja milara kelawan Prabu Somadenta ya Yayi. Ora. Wah, aku duweni rasa kamanungsan. Iya. Mengko pun Kakang ingkang bakal masrahake Yayi Wara Drupadi ana ngarsane Prabu Somadenta. Yo. Si Adi sarujuk. Tenan lho. Tenan. Ora ngapusi. Ora. Yen ngapusi teges tetel kasatriyaning Yayi Werkudara. Yo. Sumpah. Aku sumpah. Wah. Yen to ngasih mengko Werkudara nglanggar sumpahku teges ora dawa sumurku. Iya, aja milara tenan lho Werkudara. Yo, aku wis sumpah. Arjuna kula wonten maring dawuh. Somadenta aja mbok pilara. Mboten. Kinarya ngantepe tekadmu sumpah kaya kakangmu. Inggih. Kula sumpah menawi ngantos sak mangke kula milara dhateng pun Prabu Somadenta mboten badhe dawa sumur kula. Arjuna piye? Menawi ngantos sak mangke kula mula sara dhumateng pun Prabu Somadenta mboten badhe dawa sumur kula. Iya Arjuna. Inggih. Kaka Prabu wonten dawuh.
Menapa Paduka sampun sarujuk menawi kula masrahaken Yayi Ratu Waradrupadi. Sarujuk ya, sarujuk. Menawi sarujuk sampun ngantos Paduka milara. Ampun Ki. Ampun dipilara nggih. Nyuwun tulung, banget nyuwun tulung. Nggih, Yayi. Menawi sumpah prasetyanipun ingkang Raka ing Mandura menawi kula ngantos milara dhumateng pun Prabu Somadenta. Kula pesnaken mboten badhe dawa sumuripun. Ingkang abdi pun Baladewa. Mboten badhe dawa menapanipun sumuripun. Estu lho kok Prabu. Nggih, mboten badhe dawa sumuripun ingkang Raka ing Mandura. Inggih, menawi mekaten ngaturaken panuwun. Inggih. Abi. Ayo prayogane engko bubar pasewakan Somadenta goleki ning endi-endi. Yo, wis ketemu, kecek ndase. Alon-alon aja nganti krungu kae. Werkudara. Kowe guneman apa? Ngrembug Kaprajan Negara Ngamarta. Menika kala mau ngrembug Werkudara badhe nyaur utang dhateng kula. Ngaten. Dhateng Werkudara menika tasih gadhahi utang 3 dosa 1000 kaliyan ingkang Raka ing Mandura. Estu lho. Iya. Werkudara aku krungu rembugmu lho Dimas. Estu menika mboten ngrembak napa-napa. Menika namung ngrembak utangipun Werkudara kaliyan pun Baladewa. Baladewa menika dipun genahke utange kaliyan pun Werkudara menika. Ya ora. Iya. Menawi ngaturaken panuwun. Yayi kembar, kula wonten dawuh kok Prabu. Aku kok rada-rada cubriya kelawan Koko Prabu Mandura apa dene kadangmu Werkudara. Yen to nganti mengko Siadi nyumurupi Werkudara apa dene Koko Prabu Baladewa milara kelawan ratu kae mau maturana ngersaning pun Kakang Yayi. Inggih ngestaken dawuh. Apa? Ana sing laporan ning pengarepe tutuki wae ndase. Yo, aja kuwatir. Bayi-bayi para wani karo wong gerang. Malah mekaten gandeng kula kinten sampun cekapi rembaging pasewakan. Nggih menika pun jam 11 mun wancine limbukan. Koko Prabu, Kula ndawuh. saestu kula borong babagan kawontenan menika. Sampun ngantos wonten regejekan wonten Praja Negari Ngamarta lan sampun ngantos milara dhumateng pun Prabu Somadenta. Sumpah. Kula sumpah. Menawi ngantos kula milara kula mateni dhumateng Prabu Somadenta mboten badhe dos miripun ingkang Raka ing Mandura. Inggih. Yen mangkono nakula sadewa, kula Koko Prabu bubarna kang padha sibuk pun Kakang Kundrum kedaton. Nokno ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Lah iki bubar tenan kok. Yo. Ya sing ati-ati kembar kaya wis ora ana dawuh maneh. Nakula sadewa ya pinten tangsen. Purnagati ning Mananggilan. Arya Sang Nata Kundra ngedaton jeluk saking dampar jana kinawil gambaran gading kadharaken sangyaring Pramban Jedi Jaka Paloro-loro. Manggung tanggung Jaka Paloro ing samya ngambil pacaring Prabon. Kawistara tintanyo Sang Sri Narana Tlamun Cinandra Yayah Jawata kairing widodara widodari. Oh